jenggilang-jenggileng Werkudara kaya wong ngeleng wae. Keangan anak Gatotkaca tekaning pati. Kowe randi daya le. Kowe randi kekuatan. Wah, iki Dursasana sing bakal nyempal kuandamu. Ayo re. Cawus buayamu. Ora duwe kekuatanmu. Mati saka tanganku. Wah, ayo. Kaya apa aku sing adus getih. Wah. Sempalku andamu, biar kowe. Wah, elok. Ayo ya anakku Werkudara. Wah. Kakang Dursasana licik. Durung muncrat getihmu, durung pedhot balungmu kowe mlayu. Ayo rasan tataku ki an bebanget. Kage aku yaen aja mlayu mangke riyen, Den. Susu melumpat niki nek sampeyan melumpat lepen niki iki mengke kanane ora karo-karuan. Rumangsa niki lali dadane Werkudara. Dikira aku wedi moyak Kakang Dursasana. Nggih, kula ngertos sampeyan wantun. Nganggo petung ndara ampun kesusu. Merga niki kula tak matur nggih. Yo. Niki lepen naminipun lepen cing-cing goling niku lepen gawat. Aku mau neng kono. Petro cangkeme sing apik. Niki sapa sing wani mlumpat lepen niki? Niki bakale apes kekuatane, ilang kasektene. Mula sampeyan ampun mlumpat. Aku ditantang karo Kakang Dursasana pun dijarne mawon. Dijarne mawon mriku ajeng muni napa? Ayo. Wis cajire. Kowe cajire getih wedi mati. Ayo oyakan mrene. Werkudara oyakan. Wetruk ndaramu diwangi. Ayo wis rene.
Wah, Petruk batur melu-melu wong kere. Kere jengkolmu mlacet lho. Jroning peperangan iku ora ana kere, ora ana bendara, ora ana wong diderajat, ora ana wong dipangkat. Kula karo sampeyan iku padha. Petruk, nun ditantangke. Ayo, bendaramu kon mrene. Bendaramu anake wong tengeng, anake wong cacat kon mrene. Wah, sabar. Gong cekeli, Gong. Ha. Ndaraku krungu doyak ngrekoso sampean. Cacat yo men apa sampean rumasane bapakmu ora cacat apa piye? Bapakmu wong picak. Wah, cangkemmu. Harene. Assalamualaikum. Omong nantang kok dadak assalamualaikum. Sopan-sopane kok. Bapakmu wong tengeng. Hus. Wedi njuk renang. Ilang kesektenmu lho, Gong. Mbok men. Rone ora ya wong itu ora. Aman ora krungu kok. Wah, ketrucut e. Werkutur anake wong tengeng, Dursasana anake wong picak, anake wong tengeng. Anake wong picak. Dadak golek kacamata ireng. Anake wong picak. Wah, iblis lanang. Ayo kok. Dursasana imbane nganti kaya menjangan hanggem prang mambu kuwusing Sendhawa binujung dening Sang Werkudara nalika semanten Yayan Ayu Baskara titi mangsa ing pengajap arsa malumpat lepen cingcing guling gocap nenggesuk maning tukang satang Tarka lan Sarka ingkang nduk nalika semana pejah den pulasara dening Sang Dursasana kinarya tabuk tawuring aprang para sata Kurawa Sigran jegal sukuning Sang Dursasana dawah kalenggak topong lepas saking mestaka kumrembyah rikmaning Sang Dursasana cinandhak dening Sang Werkudara. Werkudara aku wati Werkudara. Sambata. Wah. Dursasana kakangku. Pirang-pirang lelakon tak ampet nganti tekan dina iki. Ditiwahyaning mangsa kala wis negani kuwi kudu nyaur utangmu. Karo aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk urip. Kowe sia-sia karo Pandhawa nalika isih cilik. Drupadi Mbak Yuku mbok anggep wong pelanyan. Wah. Nalika ana ing wana Pramana Gati ana ing wana Marta, Pandhawa mbobong. Pirang-pirang lelakon tak ampet. Dina iki wayyaning mangsa kala. Werkudara. Mati aku, mati tenan kok Prabu.
njaluk urip Werkudara. Aku njaluk urip. Aku njaluk ngapura. Dursasana kakangku. Paripaksa aku kudu tumindak kaya ngene. Aduh. Aku arep mbok kapake. Aku arep mbok kapak. Samukawis ingkang kelampah wonten madaning Bratayuda menika saenipun sampun ngantos dipun getuni jenatanipun ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih guguripun ingkang rayi inggih menika pun Dursasana sedaya menika sampun cinadhang dhateng panguwasaning kodrat dipun selak ana boten badhe saged wontenipun namung sumarah pasrah dhateng jidaring pasti nggih kula boten badhe ketuni sinten mawon ingkang sampun gugur madaning Rana Madyalaga ning wonten petangan-petangan ganjil ingkang kula raosaken petangan ganjil bab napa sedanipun Kanjeng Hyang Bisma lan sedaya para senopati menika panginten kula pancen wonten mata pitayaning mungsuh ingkang dadal karti sampikaning para sata Kurawa manggremi mubal babaning ngarepson monggo kula aturi siram mawi tirtaning kesabaran supados sak mangke menika saged tinembak kanthi cetha sampun ngantos duna dungkap mangke mindak mboten prayogi lenggah ingkang langkung prayogi tumunten sak mangke dipun rembak kanthi manah ingkang lomba nggih Rama Prabu Kula dados dawuh paduka ingkang putra namung tansah ngestu padha Rama Prabu Salya. Sapurnaning peperangan dinten sakmangke sampun ngancik ing Wanciratri kados adat ingkang sampun kelampah anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana tartentu klempakaken sangganing para sepuh supados angembat tuwin ametang dhateng lelampan ingkang badhe kelampah tegesipun tumapaking perang ing Benjang-Injang nggih menapa to sababipun kula menika munjuk atur mesanipun anak Prabu ing Ngastina supados kula aturi menggalih kanthi manah ingkang lomba mergi mboten sisa kata-kata anggen kula badhe munjuk atur petungane wong perang menika namung werni kalih menang apa kalah mukti apa mati menika kemawon nggih Mreba duka anak Prabu Duk nalika semanten menika mboten cukeng, Pandhawa radreng Bratayuda menika mboten badhe dados. Gandeng paduka anak Prabu sampun gegeki negari Ngastina. Wondene para anak-anak kula Pandhawa ugi adrangenipun nyuwun negari Ngastina. Sak Ngendraprasta sak jajane
mila perang niku mboten saged dipun selaki. Inggih. Ingkang sampun gugur inggih sampun. Ingkang sampun kapuping Rana Madyalaga bari dipun menapakaken malih. Sampun boten-boten ginanipun. Samangke ing dipun rembak langkung prayogi sampun ngantos metani dhateng awonipun kadang piyambak tuwin para senopati ing sampun gugur madyaning pabaratan. Nanging sakmangke monggo sami metang sami ngrembak sami dipun glejah tuwin dipun tintingi kados pundi supados para Pandhawa menika mangke kasoran wonten madyaning Bratayuda. Nadyan Sahabat Morsi Wara Bisma lan sedaya para senopati persasat menika satunggiling satriya tuwin Brahmana ingkang sekti kalintang jayaning perang. Namung wonten mriki dados bukti bilih kasekten menika boten saged dipun ajokaken wonten ing madyaning pabaratan. Lah samenika ngaten. Ingkang rayi Raden Dursasana sampun seda, sampun gugur madyaning pabaratan. Benjang-enjang menika kedah wonten ingkang kadhapuk minangka dados senopati. Benjang-enjang menika Bratayuda tasih lumampah. Mila kula suwun kanthi sanget paduka sampun menggalih dhateng sanak kadang mitra kawruh ingkang sami gugur madyaning pabaratan nanging monggo kula aturi paring dawuh sinten ingkang kapatah minangka dados senopati nggih. Kakang Prabu Karna ing awangga katingal majeng anggen paduka mapan wonten ing pakuwon Balapedu. Yayi Bombong raos sing manahipun ingkang napa ngawangga dupi kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka bilih titik lenggan sakmangke menika badhe kadhapuk senopati anggenipun badhe ngrabasing para kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi nuwun pangapunten. Rinten pantaraning dalu ingkang kula ajeng-ajeng namung benjang menapa kula menika kadhapuk dados senopati. Nanging pendak-pendak pepanggihan sasampunipun Bratayuda wanci ratri pepanggihanipun para sepuh ewadene ingkang Raka tinuding dados senopati ugi dereng. Mila kula kumawantun munjuk atumesa paduka Yai Prabu bilih menawi negari Ngastina sampun boten wonten senopati tetuangganing praja ingkang wantun anyorohaken dhateng pribadinipun minangka dados senopati menawi dipun paringaken senopati kula suwun. Tegesipun kados pundi? Benjang-enjang menika sampun ngantos wonten priyagung sanesipun ingkang majeng wonten ing pabaratan kejawi ingkang Raka ing Awangga ingkang badhe kula sorohaken pejagesan kula kinarya cagak tuwak kalendranipun kadang kula Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu Warna. Peteng kebapak obor sosro biar padang terawangan meringatan kalilanan bombong raos sing manah kula menika ingkang kula ajeng-ajeng gumana musik wonten paningalipun ingkang putu rayi Ngastina Duryudana benjang-enjang mraika Prabu Karna sagah majeng wonten ing pabaratan Pandhawa badhe atang-atang dados bathang mila dinten samangke sineksen dening para narpati para tetuangganing praja Ngastina ingkang sami lenggah wonten ing madyaning Balapedu mriki paduka Prabu Karna badhe kula dapuk minangka dados senopati. Yayi kula nuwun pamunten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panyuwunipun Raka ing Awangga sampun dipun lulusaken dening paduka Yai Prabu Ngastina namung kemawon wonten setunggal ingkang badhe kula aturaken wonten kersa paduka Yai Prabu Ngastina. Koko Prabu aturi paring dawuh. Koko Prabu ngersakaken menapa badhe angkatipun Raka Nyawangga wonten ing mabaratan mangke kula suwun boten wonten ingkang ngusiri dhateng ingkang Raka Nyawangga kejawi namung Kanjeng Rama Mandaraka. Nggih ladal. Bejo temen aku dadi
dadi wong tuwa. Duwe anak mantu kang aran Karna Basusena jebul pinter banget nggone ngorek-orek marang raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Karna, wonten dawuh Rama. Mula coba saiki aku tak takon karo kowe, wangsul ana pitakon kanthi pertitis. Inggih, aku sapa? Inggih Paduka tiyang sepuh kula. Wong tuamu sing kepiye? Paduka menika para sepuh kula. Yen ngono kowe nganggep aku kuwi inggih tiyang sepuh kula piyambak. Apa wis pantes apa wis memper yen to kowe kuwi anak kok kowe ngasorake derajate wong tuwa? Bangsat kowe ya. Kowe iki ratu lho, cilik-cilik kowe iki ya ratu. Mesine ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Kowe ngepek anakku Surtikanti, aku wis ngeparengake Surtikanti dadi tetimbangamu ning jebul piwalesmu nggonmu tak wenehi kepenakan kaya ngono kuwi ya. Ya ngono apa piye? Sing jeneng kusir pirang-pirang akeh Senopati Tamtama Bintara ingkang pinter mangreh kendalining rata. Lah kok wong tuwa tok wirang-wirangke ning ngarepe wong akeh. Coba aku saiki tak takon. Dasarmu apa? Dasarmu apa kok kowe wani kongkonan karo wong tuwa dadi kusirmu? Iya. Sewu-sewu alapatanipun ingkang putra Tadawadana Rama. Kula nyuwun supados Paduka Kanjeng Rama menika minangka dados kusiripun ingkang putra ing Awangga menika mboten ateges kula menika mirang-mirangaken Paduka Kanjeng Rama. Kula nuwun sewu. Ingkang putra ing Awangga menika malah njunjung derajatipun Kanjeng Rama. Sik, aja gawar ngawur. Junjung derajate wong tuwa saka Ratu Mandaraka tok lorot dadi kusir ki apa kowe wis keblinger nalarmu ya? Ya ngono apa piye? Iya, nuwun pamunten, kula dereng paripun. Pun nanggenipun munjatrusa Paduka Kanjeng Rama. Ya, gage dasarmu apa? Yen pancen dasarmu iki ketemu ngakal, klebu nalar, aku sagu. Yen wing dasarmu ki gawe-gawe aja takon dosa, ora susah kowe maju ngarabasing para Pandhawa. Ning Bratayuda iki diwalik karena mungsuh salya, sing mati sing endi? Rama. Kula namung badhe nyuwun dasaripun anak kula menika supados kula menika dados kusir menika menapa nggih cekap niku mawon menawi menika mangke pinanggih ngakal kula sagah. Nggih. Kula nyuwun mapunten. Badhe bidalipun ingkang putra ing Awangga menika mangke majeng wonten ing pabaratan Tanwurunga ingkang amapakaken ingkang putra ing Awangga. Menika kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun Nyai Arjuna menika tertentu lan boten saged dipun selaki malih. Mongko Yayi Janaka mangke kula kinten ing badhe angusiri mboten sare kejawi namung kadang kula sepuh ing Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nyuwun mapunten Rama. Lumahing bumi kreping langit menika mboten wonten ingkang prigelipun ngungkuli Kanjeng Koko Prabu Ndwaraka anggenipun angolah kridaning rata. Mila menawi kula andhapuk kusir menika namung kusir-kusiran kemawon tan wande mboten badhe wonten pigodhanipun kula menika mangpat wonten ing pabaratan. Ingkang kedugi anapaki, ingkang kedugi angembari sak trajudan sak bobot keprigelanipun Koko Prabu Ndwarawati ingkang pranyata titi sing Sanghyang Bathara Wisnu menika namung Paduka Kanjeng Rama. Nuwun sewu. Ateges Paduka Kanjeng Rama menika boten kula asuraken derajatipun nanging kula umbulaken sak traju sak babak lan Sanghyang Bathara Suman Rama Prabu. Dewa Bathara jagat pangestu ya. Ya senadyan dasar lan pawadanmu mau tinemune jroning penggalihmu ngatu Mandaraka bakal tak gelar tak gulung. Anutlu merek ing wanci ning tak saguhi. Rama sagah. Ya, aku sagu. Matur sembah nuwun tanpa pindan Rama Prabu Salya. Kula ingkang saking menika dinten samangke pepanggihan madyaning Pesranggaran Bulu Pitu kula bibaraken benjang-enjang Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang madeg suraning griya madeg senopati badhe kula biawaraken mring sangyaning para prajurit niwas para senopati duwin para tamtama Rama Prabu Salya. Ibaratipun ngati lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padang trawangan manahipun ingkang rayi Sarawa Paduka sinuwun kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Yayi tak tampa
gawe legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ora kok sik. Lah kok beda kelawan adat ingkang wis kelakon? Tak sawang pasuryaning sira Yayi Surtikanti beda kelawan adat sing wis kelakon tegese ora katon sumringah. Apa ana abdi dalem ingkang gawe kuciwaning penggaling sira Yayi? Apa ning gawe kagol-kogel penggaling Yayi Surtikanti? Babar pisan boten. Namung mbok menawi kaperbawaning swasana kaya Jagara. Kaya Jagara. Ora dat sabening pasuryaning Syadi katon kaya mengkono para ta coba. Bloko lawan pun Kakang. Sinuwun kula menika sampun ngraosaken kados pundi raosipun jejering garwa Senopati. Kula menika ngertos bilih paduka menika nadyan alendra nanging ajiwa satriya langkung-langkung sampun kadhapuk dados Senopati ning negari Ngastina. Kula kedah saged nampi dhateng kawontenan bilih sak mangsa-mangsa ingkang rayi badhe tinilar wonten ing madyaning pabaratan. Langkung-langkung sampun tumapak ing perang ageng Bratayuda sampun pinten-pinten dinten. Gusti kula ingkang sinuwun ing awangga boten kondur wonten pakuwana runting. Ndadosaken melang-melang raos ing manahipun ingkang rayi pindhanipun kadidene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Dumadakan boten kanthi kanyana-nyana paduka kondur. Sinuwun kumesar raos ing manahipun ingkang rayi pun surti kanthi sinuwun mugi keparenga kula nyadong dawuh. Lah dalah surti kanthi wonten timbaning dawuh praptanipun Kakang ana ing pesanggrahan runting kondur saka pesanggrahan Bulupitu sayekti nuruti marang onenging penggaling pun Kakang ingkang bangkit pinambeng. Wis watara lama pun Kakang ora kondur marang pesanggrahan. Rasa nenging kaya maledak-ledaka sana ing jroning dada wekasan pun Kakang golek tamba. Srana anglimpe marang Kyai Prabu Duryudana supaya pun Kakang bisa kondur marang pesanggrahan runting. Nanging kaya ngapa to kageting pun Kakang bareng pun Kakang prapta ning pesanggrahan. Lah kok mbok suguhi pasemon sing kaya mengkono, Surtikanti? Aja ngono. Pun Kakang kondur iki mung kepengin njumbuhake kalawan rasa ananging pun Kakang. Paduka menika nalendra nanging nuwun sewu tasih remen goroh. Lho kok sik goroh piye? Pun Kakang ora goroh. Lati lan ati mboten makarti menika mboten sae sinuwun. Badhe wonten pangandika paduka ingkang siningit wonten saklebeting penggalih paduka. Monggo kula aturi angudar wonten ing mriki. Kula sampun sagah anampi dhateng kawontenan menapa kemawon sinuwun. Kadya Bathara jagat pangestu ngoro eladal. Surtikanti. Lantep panggrahi tamu nganti tak simpen ana jroning ati wadene tatas bebundelaning penggaling pun Kakang. Bareng pun Kakang midhanget apa kang dadi aturing sira Yayi. Ingkang mengkono mau paripaksa pun Kakang kudu waloka kelawan sira Yayi. Paduka badhe paring dawuh menapa monggo sinuwun sampun ngantos wonten raos sangga runggi tuwin walang ati saklebeting penggalih. Kula sampun sagah nampi dhateng menapa badhe paduka dawuhaken dhateng Kang Rayipun Surtikanti Yayi. Praptanipun Kakang ning pakuan runting iki sepisan tilik kelawan sira Yayi, jernyatanipun Kakang ora bakal silak duwe rasa neng jroning penggalih. Nanging bareng pun Kakang wis weruh marang sira Yayi, tumuli wis ilang rasa nengipun Kakang ana bab ing bakal tak kandhake kelawan sira Yayi. Inggih. Nalika pepanggihan ning pesanggrahan Bulupitu mau pun Kakang nyandhet marang rembuganing para sepuh kanthi anyorohake kelawan pribadinipun Kakang lawan Yayi Prabu Duryudana supaya dina samengko pangkat kasenopaten tak suwun. Surtikanti
Jebul Yai Prabu Duryudana wis angangkah-angkah supayapun Kakang madheg ana ing pabarisaning para Sata Kurawa mbelani marang Yai Prabu Ngastina. Mula pun Kakang bali marang pesanggrahan runting ki sayekti mung bakal kepengin nyuwun pamit karo Si Adi, nyuwun pamit kelawan sira Yai. Mbok menawa iki ketemu ingkang pungkasan sira Yai kelawan pun Kakang bakal budal marang pabaratan madheg senopati ngrabaseng para kadang-kadangku para Pandhawa Surtikanti. Nadyan persasat katitene sinambring gelap manahipun ingkang rayi. Nanging sampun ngantos paduka nggadhahi panyakra bawa ingkang boten-boten. Tetesing loh ingkang rayi menika boten krana kula menika anggondeli dhateng paduka tuwe nawel badhe bidal paduka minangka senopati. Nanging ugi kaworan raos bombong dene jejering Surtikanti samangke ginarwa satunggiling senopati ingkang ugemi dhateng jiwa kasatriyanipun. Kula sampun boten saged ngaturaken menapa-menapa. Kejawi namung raos tresna tuwin sembah bekti kula minangka garwa paduka sinuwun ngawangga. Mugi-mugi wonten ing pabaratan sakmangke paduka pinaringan unggul jayanipun sinuwun Surtikanti. Garwaku wong ayu Surtikanti. Ora ana babar pisan jebul semono gedhening atimu. Yai, pun Kakang nyuwun pamit budal marang pabaratan netepi darmaning kasatriyaning pun Kakang. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka sinuwun. Koko Prabu adamel kejut rasing manahipun ingkang rayipun Durta ngawi dhateng ing rayi wonten wigatos menapa? Ih, Koko Prabu. Nadan ingkang rayipun Jayarata cemadhong dawuh sinuwun. Ing abdipun Matis Surahadi Manggala cemadhong dawuh. Kadangipun Kakang Yayi Durta lan Jayarata. Mara gage midhangetna wong kang dadi dawuhipun Kakang dina samengko persasat kaya dene kejugrugan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ternyatane kuwi ingkang tak arep-arep rena pantraning ratri. Besok kapan arep mati Basukarna bisa madheg suraning Driya minangka senopati mbelani kadang-kadangku para Sata Kurawa. Mongko wis didhawuhi dening Kyai Prabu Duryudana yen to sesuk-esuk kuwi aku kudu mangkat ana ing maperangan mbelani kadang-kadangku para Kurawa. Mula ora usah wedi kangelan dina samengko Yayi Durta lan Jayarata tak patah minangka dadi senopati pengapit. Nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Surahadi Manggala Jadada kelawan panjenengan ingsun nun ngestakaken dawuh sinuwun. Mban sawega. Mara gagewe tak tanting nggon musuhita marang Narpati Basukarna. Nggih, sinuwun. Anggen kula ngabekti dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos nadyan wonten mapan wonten ing Janaluka, nadyan wonten ing prapting delahan kula tetep badhe nderek paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing awangga. Yen pancen kaya mangkono tut wuntat marang tindak ingsun maju ning pabaratan. Nggih, ngestakaken dawuh. Durta Jayarata wonten timbalan. Nggih, wonten timbalan. Ketapna para wadyabala aja nganti ana ingkang kuciwa nderek marang tindak ingsun. Aku yang bakal nyangking mestakaning para Pandhawa lima cacet aturake marang Kyai Prabu Duryudana. Non ngestakaken dawuh Koko Prabu ngawangga. Tempat senjaya kula nen maring dawuh. Bareng aku midhanget wong dadi atur marang Kakang Wara Sembadra. Semu kaget atine Wara Srikandi. Dene gampang timen kowe munjuk atur ingkang kaya mengkono. Mongko ngerti ya kowe rina pantraning bengi tansah srawung kan para Sata Kurawa.
piye kanan peperangan kanan iki lagi kanan peperangan ya kowe Bratayuda Jaya Binangun. Aja gumampang kowe bakal tinampa manunggal kalian para Pandhawa. Ora jeneng aku Cupriya kelawan Sira Senjaya nanging sapa ngerti ento kowe kuwi dadi mata pitayaning para Satakura ing badhe andadal. Ya kuwi gelaring perang para Pandhawa. Aja mbok kira Sri Kandi gampang percaya marang kowe, luwih-luwih para Pandhawa gampang percaya marang Senjaya. Yen pancen kowe kepengin manunggal kalian para Pandhawa, endi bukti nyatane? Endi bukti nyatane Senjaya? Mungkin nek lambene tipis. Wong wedok lambene tipis, rambute brintik. Senengane kok kaya ngono. Ora percaya karo Senjaya mbok ya dijajal dhisik diaturke marang Pandhawa. Wong kene lambene tipis, lambemu. Lah anggepe kowe iki bojomu ngono ya, Pak. Kok melu nguleke lambene tipis. Aku ketonto. Katopat Kakang Semar dibuktekke Senjaya kaya ngapa tandhae nggone mlumaman para Satakurawa. Ah nggih. Ah wis tokaken. Oh Prabu Karna. Lho kok sik. Lah kok kowe nungkak krama karo aku? Aku kuwi dulurmu tuwa. Aku ki nalindra ngawangga mongko dina iki minangka dadi senopati. Senopati ning para Satakura. Lah kok dadi kowe ora lungguh, kowe ora ndodhok, kowe ora nyembah. Ora ana gunane aku nyembah karo wong kang watak angkara budhe candala luwih-luwih kowe Prabu Karna. Ora nyawang sapa to sejatine ingkang dadi mungsuhmu yen to para Pandhawa kuwi tunggal wadah lawan Narpati Basukarna. Nanging jebul mamak mumuk paningalmu. Kowe blereng marang bondo donya, blereng marang derajat pangkat. Kowe diguruki bondo donya dening Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Mula ora aneh yen to banjur minger kiblatmu. Kowe mbelani marang para Satakurawa cetha yen to kowe ratu ingkang watak angkara budi candala. Bela bangsat elek nggo karepe dhewe, Pak. Waduh, walah dalah. Lah kok sugal temen ucapmu kowe Senjaya. Monggo kowe satriya traing Witaradya mestine kowe diwulang dening wong tuamu Tata Krama langit kalau jebul. Mrujut saka kudangan uwal saka Gembolan. Kowe wis bakal malik tinggal. Kowe melu para Pandhawa. Wong sing ora ngerti kabejane malah kaya dapurmu kuwi Senjaya. Kowe mangan bondo Ngastina. Kowe iso dewasa, kowe waragang nganti dewasa kaya mengkono merga kowe ginula wentah. Kowe mangan wulu wetu negara Ngastina nanging kowe ora gelem bela karo Yai Prabu Duryudana. Kowe wong sing ora ngerti marang kabecikaning liyan, ora sakokean bebangal. Neng kene Karna apa Senjaya sing tekaning pati. Lho kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat. Aku isih ngeman karo kowe ya semingkira. Ora sandat tak mbok iman. Ayo neng kene wis dadi anteping tekadku. Aku mbelani marang para Pandhawa, lakon tak cangking sirahmu parat kowe. Jagat Pangestumpara. Lek nibake tangan kelawan Senjaya ora kanthi lahir batin, tak kira yen to bocah iki nedenge lali marang kahanan. Niatku mung ngelingake, lah kok jebul nggone nibake tangan marang Narpati Basukarna. Nganti gliyeng. Aku meh wae ora weruh kiblat. Waduh Senjaya, kowe tak eman. Kowe tak eman kowe mundura. Aja nganti kowe dadi banten. Nek yen to kowe mergugung utawa wakon ora gelem mundur saka ing pabaratan. Senjaya, aja mbok luputke Narpati Basukarna yen to aku kudu mentala karo kowe Senjaya. Oh.
Kirang Prayitna Ndara. Sampeyan kenging pusakanipun Narpati Basukarna seda wonten ing pabaratan Darawara Srikati. Ban Suwega miwah Ban Sukendra abdi saking kasadyan Madukara tuwin negari Ngawangga nalika semanten Oyanayo Baskara Titi Mangsa kekalipun pejah sampya. Pripun? Suramawurahan manengker gumruh. Para wadyabala saka Pandhawa padha surak-surak. Padha pating brengok yen to ana senopati nggugur ning mabdane pabaratan. Nggih. Sapa Petra? Sing mangtundung lunga wae. Lho. Sapa? Senjaya. Ndara Senjaya Seda. Wah, ya. Tak tampa cangkemmu lho. Cangkeme ombong bengok wis ora jamak-jamak. Dulang letong. Doyan wae, Gong? Ora. Syukur ora. Senjaya tekaning mati. Nggih. Sing mateni Senopati Ngastina. Sapa Petra? Sinuwun Prabu Ngawangga. Tobat. Pripun ajeng-majeng mboten? Ajeng nyukur brengose Sengkuni napa mboten? Anu Narpati Basukarna. Ketoke niku ming tambahan, ketoke mboten samamon ya, Truk ya. Mosok perang kok iso nyukur brengos? Ha iya. Aku kadang kala sok tak nalar nganggo nalar sing anu lho, cara kamanungsan. Ha iya. Ning ya ana lho, Gong. Wong lepaske jemparing dipaske brengos ilang. Nyah, ya mesti nglodhok kulite. Ora kok njur ming apa jenenge iki brengos tok. Ora ketemu ngakal. Ha terus rasa. Terus engko Ndarawa Srikandi terus dibales, terus apa jenenge iki? Kesemekane mlotrok. Terus sakde nginjen, ha ta? Heeh. Kuwi pitutur sing apik. Oh iya. Mergo nggon wayang ki pituture sing apik-apik. Engko ndak cah cilik-cilik melu nginjen. Ha iya. Ha terus piye iki? Ayo langsung wae nang Randu. Randu iki lho. Nang Randu Songo. Lek sumono isih ana disikat raimu. Blanyongan ora. Tobat. Petra piye? Amlat jaman teng Wandu Watangan matur ndara-ndara Pandhawa nek Ngastina pun ngedali Senopati. Tobat Kanjeng yang Maswamati lan ilange sak apa jenenge sak bedrepan ora apa-apa. Ya jare ya ora piye ya jane ya umpama dirembug ngono kuwi jane ora pas ya. Narpati Basukarna ilang awon brengose terus anu le perang maju nang pabaratan terus mung brengos siji terus. Atene prajurite do guyu. Wong kuwi terus dikerok kabeh kok. Atene bagus banget. Nah, iya kowe terus ngene. Ah iya. Yo semuanya. Yo.
Ya jagat pangestu ngkara wayaktura jagat kangge Prabu Ndarawati. Nggih, wonten dawuh Eyang. Kangge Prabu Ngamarta, wonten timbalaning dawuh Kanjeng Eyang. Werkudara Majapati kakekku apa? Arjuna, kula wonten timbalaning dawuh. Ya senadyan satemene penggalingipun Eyang ngelingi ento akehing para senopati wis padha gugur dening pabaratan. Ora ngomongake para senopati Raja Suruwan lan para Tamtama Bintara, luwih-luwih para putra Pandhawa ingkang wis kapuping rana Madyalaga kabeh mau dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa lan minangka dadi kusumaning bangsa nggone labuh bebener. Ya kuwi bebener tumraping jagat iki. Inggih. Nanging kula suwun sakmangke pendak-pendak pepanggihan wonten ing pesanggrahan. Kula suwun kanthi sanget Kanjeng yang sampun ngantos ngrembak perkawis putra-putra Pandhawa ingkang sampun gugur wonten ing madyaning pabaratan. Krana sakmangke amung badhe damel ngendelong penggalipun para kadang-kadang kula para Pandhawa ngenipun sami tasih anapaki perang ageng Bratayuda Jaya binangun. Kadosta anak kula Pan Abimanyu miwah pun Gatotkaca ingkang sampun pinesti gugur wonten ing madyaning pabaratan sakmangke sampun ngantos dipun imut-imut malih. Mangke mindhak ngowahi dhateng adeg-adegipun Werkudara miwah Arjuna. Lho, lha iya. Nanging Kaki Prabu kudune prisa yen to Abimanyu kuwi ya putuku ya mantuku. Kaya ngapa to rasa penggalingipun Eyang ing Wirata. Lamun ton ngelingi kelawan kahanane putu Gusti Abimanyu ingkang tak deng-deng supaya besok bisa nurunake sejarah ing negara Wirata. Nanging tinemune dina samengko Abimanyu wis kapuping rana Madyalaga. Sampun. Mangke mindhak kedalarung-dalarung dumugi pundi papan boten kanten-kantenan lampahipun. Sakmangke ngaten kemawon. Gandeng sampun ngancik dinten ingkang kaping 16 tumapaking perang ageng Bratayuda menika namung kantun ngentosi sinten ingkang kadhapuk dening Yayi Duryudana sumados madeg senopati ngrabaseng para Pandhawa Kanjeng Eyang. Wonten maring dawuh mlayu-mlayu tanpa taliwara munggah ning pesanggrahan ngaturaken tiwasan Kanjeng Eyang. Dinten samangke mugi andados ing kawin kan bilih para Kurawa sampun ndapuk senopati. Lho Gusti, ora ana tengara tandha senopati. Kok Prabu kula munjuk atur bilih kadhapuk menika dados senopati ngrabaseng para Pandhawa mangkenipun mboten saged kejawi namung kadang paduka menika kok Prabu karna ngawangga Bapak Prabu. Janaka kok tumuli maju nggon musuhan lilan ana ingkang wayahing Madukara napaki kridhanipun Koko Prabu karna ngawanggapan menika ingkang kula antu-antu Kanjeng Eyang. Kaki Prabu Kresnawi Arjuna wonten maring dawuh. Si Adi wis madhep mantep. Koko Prabu prasaja kemawon menika ingkang kula antu-antu. Kula saged abenajeng kaliyan Kakang Prabu Karna ngawangga. Yen to pancen si Adi wis madhep mantep, ayo ndak kanthi si Adi madheg suraning driya minangka dadi senopati Werkudara. Nggih. Aja negake Adi mulanang si Adi dadi senopati pengapit. Wah, yo ngestake dawuh. Kali kula nggih sinuwun. Rasah. Petruk kowe iki nek ora melu iki apa to? Apa rumahmu iki sewengi napa piye? Kula niku pengin banget dadi senopati, pengin banget yakin. Mbok sekali-sekali kula didapuk. Wis ora kowe iki ngumbah pusakaning bendara, kowe ngumbah pusakaning prajurit wis dadi mujudake swijining nggonmu mbela marang para Pandhawa. Nggih. Senopati kok ora entuk. Petro aja cerewet. Minggat. Meneng kene kok. Minggat. Kula wis prosedur protokol. Minggat. Ayo minggat. Yen pancen kaya mengkono Janaka. Si Adi tak dapuk dadi senopati Werkudara senopati pengapit. Jledeng kakangku ngesta kowe.
Terus? Kok diapet? Loh. Pak ora pas to iki. Nggo wetenge apa to? Wis kuwi ya pas. Mangkat dina iki kula nyuwun pangestu Kanjeng. Ya. Ndak telungsen bebakali lananga juritku Arjuna, Koko Prabu kula nyuwun pangestu. Yai Arjuna sur titik ati-ati duga-duga digawa ya Dimas Monistagro. Non. Wis kawiwitan perang Bratayuda pun suwe. Iya. Sapa Senopati Ngastina? Lho piye ta iki? Wis dingekake dening Kang Rayi Ndarawara Srikandhi sing dadi Senopati negara Ngastina niku Prabu Karna. Sapa, Tru? Karna. Karna. Kowe ora ngerti piyai mbiyen kok. Dalang pepunden biyen ki nek nyebut Prabu Karna. Karna ngono wae. Karna dengkulmu mlosot Karna. Sing maju pabaratan. Sirawati pengapite sapa? Wah mboten ngerti. Dileki. Niki mbok mboten sagojek. Dileki. Ya ora apa-apa, wis kan mau sepaneng terus kok men cair. Ndara Durgandasena. Senopati pengapit yang lainnya? Sapa? Yang lainnya ya apa? Sakliyane sapa? Raden Durta, Raden Jayarata, adine Narpati Basukarna. Patene. Wah. Ning ambeke rasa nggawa gada. Rasa. Mun colot mawon tibane nganggo sikil wis do tekaning pati. Ya, Kang. Jupane kataku. Ngapain, Tru? Mbuh weteng kok rasane kaya ngene iki. Lho ngopo? Mboten ngerti wetenge mak penjeluk loro banget. Aduh. Aduh. Wah, kekeselen kowe. Wis ajae. Ngaso. Pareng. Entuk. Aduh, aja diganggu lho. Bagong. Non. Juwono kataku. Aduh, mataku kenapa iki? Matane kenapa? Mboten ngerti kok. Kaya ora weruh sesisih to iki aku, Tru. Wah, kekeselen. Sajae. Ngaso. Ora penak kula nggene sak leran mbok menawa terus padang. Gareng. Non. Iki ana dhuwit 500 jupukno kataku. Nek karo dhuwit matane kene. Asline sing tak sreng sapa, Gong? Ya rombongane dhewe. Heeh. Nek ana pengumuman latihan ra ana sing wangsulan. Nek ana pengumuman sesuk merara, iki ana dum-duman sap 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 sap. Walah letong letong. Aisyah daerah. Kutara Kakang Durgandasena. Ayo kondange akeh ngibarate kaya dewaning Antaka. Saben Werkudara mancing peperangan blasah kaya babatan pacing prajurit saka negara Ngastina. Ayo iki Durgandasena. Wah, sigar siramu. Waduh.
ana wujuding tuk ingkang saya gedhe. Iline anut ledokaning lemah mekasan dadi kaya wujud kali. Dipol. Ngapa? Sing tau ndang Semar. Anak asu kowe. Bapakne duncalke. Ngapa kowe? Mangkel aku lho Semar. Padahal dhek akon aku lho kae Dundang Ndara. Ha sing dundang Dhek aku dantel ro Ndara. terus Semar Pak Junjung tak uncalke. Kualat kowe. Malatana wis ket biyen, Mir. Ora bakal malati nek kowe. Nek liyane kualat karo kowe nek Bagong enggak. ana wujuding tuk saka patine Durgandasena. Pundi? Wah. Saya gedhe tuke. Ya gedhe apane, Mas? Tuk. Iki mugi rejaning jaman dados wujud lepen jenenge Kali Rambut, Ndara. Pun maju malih. Majeng malih. Cerewet. Aku ora tau dipercaya karo sapa-sapa ya. Aming sak kowe kok njaluk dipercaya karo sapa-sapa. Kowe iki kere ning sombong kowe. Heeh. Kok mergo kuwi ya? Swangya ngambrang kadi karunaning kaswase yaneng marga memalat kung para Kudara Durtajaya Rata Senopati pengapit. Ayo cangking sirahing para Pandhawa. Wah, sumuk nyawamu. Dening Sang Werkudara persasat nganti kaya gajah kelangan serati tandange Sang Werkudara ngamuk punggung madene madyaning pabaratan Tegal Kurukasetra. Raden Durtajaya Rata dipun dukumba pecah sirahe. Wong kono ngomong kok aleman ora. Ngapa? Lho, sapa le? Durna.
Durta Jayarata. Dulure enom Prabu Karna mati. Nek Prabu Karna mireng Durta Jayarata tekaning mati mesti saya sumuk penggalihe. Saya rame ling mungsuh Ndara Janaka. Ya Ndrayatra. Penontonnya dibatasi. Oh. Nanti dulu. Ora ento. Penonton dibatasi. Arep nonton kudu bisa nganggo sabun. Aku ora tau iso sabunku entek terus. Yo minggat yo. Omonganmu jenes wis. Aku wegah ngrasake kowe ra. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna kula men maring dawuh. Suasana wis kaya ngene teka Siadi isih jangkepi marang tata krama. Pun Kakang percaya. Lamun Siadi ing pinatah dening para Pandhawa madeg Senopati, mapake kelawan pun Kakang. Senopati saka negara Ngastina. Kasinggihan mekaten. Mila wale-wale menapa saderengipun tumapak perang antawisipun kula lan Koko Prabu menawi wonten duna dungkap pingiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Jroning peperangan kuwi ora ana tata krama. Jroning peperangan kuwi ora ana Kakang Adi, jroning peperangan kuwi ora ana sedulur. Pun Kakang ngadeg ana ing kene mesine Siadi wis bisa nyurasa lamun pun Kakang kuwi madeg ana barisaning Palasata Kurawa. Siadi madeg ana ing barisaning mungsuh tumrapun Kakang. Ayo aja kaya ngono Yai. Ungalno dadaning Senopati saka para Pandhawa. Ketokno dadaning lananging jagat lancuring bawana ing jagat nganti kebrebeken marang kumandhang asmaning Yayi Arjuna. Lah ngono to Yayi. Dadi pun kakangku ya bombong. Sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Mlenging saking menika gandeng kula tinemu taruna menapa kersanipun Kadang Werda kula ingkang sagah anglanggati. Sampun ngantos dados kuciwaning penggalih Kadang Werda. Alah dalah jagat Dewa Bathara. Ya ayo dijajal. Ngungalake dada adu karo santuwin kasekten. Siadi apa pun kakang ingkang bakal dadi kembang ana ing Bratayuda. Koko Prabu monggo kula ladosi Koko Prabu. Waduh. Wah, Yayi pun kakang bombong kelawan kasudiraning sira Yayi Arjuna. Banget nggone bisa ngimbangi marang kasektening pun kakang. Koko Prabu. Sampun ngantos bombong dhateng mengsah. Monggo kula trindandosi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah, dalah tobat-tobat nias kalawan pun kakang. Arjuna, ayo ditutukake nggone adon yuda. Ayo, pun kakang bakal nitih Turangga Kyai Pranagati. Siadi nitya Turangga, ayo pancen prigel Raden pun kakang perang Turangga Yayi. Walah dalah. Sorak mawurahan manengker gumura jroning Bratayuda Jaya Binangun. Wadyabala Pandhawa nyuraki karo senopatine. Kurawa nyuraki kalawan nata ngawangga. Arjuna wonten timbalaning adhawuh. Banget gawe bombonging penggalipun kakang diri sira Siadi bisa ngembari keprigelaning nggone olah Turangga. Oh Prabu. Monggo kersanipun kados pundi kula namung nderekaken kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Nitih kreta ayo. Kaya ngapa keprigelaning Siadi nggone olah jemparing? Monggo kula nderekaken Koko Prabu. Hati-hati lho Yayi. Pun kakang wis bola-bali
ngemutake kelawan sira Yayi yen teka prigelaning Yayi Narpati Basukarna nggone olah jemparing kuwi ora iso dianggep enteng. Kok ora pitados ki mawon kelawan ingkang rayipun Janaka. Mangke kula ingin saged angimbangi inggih menika kasektenipun Kakang Prabu Karningawangga. Siadi munggah ana ing wahananing rata ayo tak kusiri manjing pabaratan. Monggo para Prabu kula dherekaken. Sura Hadi Manggala wonten timbalan. Sasuwene panjenengan ingsun ngayoni kelawan kidaning Yayi Arjuna. Nggih. Gegawangan ning madoning netra lah kok dadi pewayanganing Yayi Surtikanti gumana musik ning paningalingipun panjenengan ingsun para paduka. Kinareng antep-antepi penggaling Narpati Basukarna Suradi Manggala wonten timbalan Balya marang pesanggrahan runting. Matur nyuwun sadak ganten saka Yayi Surtikanti mengko bakal karo pengantep-antep nggonku maju ning pabaratan. Nyuwun pamit. Sura Hadi Manggala. Kekasinggihan Gusti putriku kula ingkang sowan abyantul ngersa paduka. Krana sumengko anggenipun kula kedah sowan ngersa paduka Gusti putri. Ate Sura Hadi Manggala. Katon gurawalan nggonmu monjo atur. Ana parigawe apa lan apa ingkang kedadian ana ing jroning perang Bratayuda. Kakawang menjatuh ngersa paduka Gusti putri. Ate Sura Hadi Manggala aja gawe kaget. Aja gawe kuwatir. Apa Kanjeng Sinuwun Ngawangga kapuping Ranamadya laga seda ana ing pabaratan. Inggih kasinggihan mekaten Sinuwun. Hadi Manggala. Wonten dawuh Sinuwun. Endi? Sadak ganten ingkang wis tak dawuhake supaya digawe lawan garwaku Yayi Surtikanti. Kinarya pangantep-antep nggonku bakal nerusake peperangan lumawan Yayi Arjuna. Kok sik to? Lah kok dadi kowe sowan malah nangis ki ngopo? Sinuwun. Sepinten kalapatan kula diagung pangaksami. Upami kula kedah pinerjaya tuwin kula nampi pidana pejah kula mboten badhe selak. Lho. Lire piye? Nalika kula sowan wonten ing pesanggrahan runting ingkang garwa nedheng Semedi. Tumunten kula njugaraken anggenipun mangsa Semedi. Melajar saking Kurusetra dumugi pesanggrahan. Satemah unjaling napas mboten tinata gugup gagap guragapan. Nalika ingkang garwa paring dawuh apa Sinuwun Prabu kapuping Ranamadya laga pamireng kula kirang cetha. Tumunten kula munjuk atur nun inggih Gusti Ayu. Sinuwun tumunten ingkang garwa mengkeraken ingkang abdipun Hadi Manggala ngunus patrem tinujahaken wonten dadanipun ingkang garwa seda Sinuwun Surtikanti mati. Inggih. Aduh pate kowe iki piye? Adi kowe dadi jalaran patine garwaku Yayi Surtikanti. Yayi Surtikanti apuranen pun Kakang Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Kula nderek badhe dipun menapakaken kula mboten badhe selak. Adi Manggala. Adi Manggala. Kowe dadi jalaran patine bojo.
wis gedhe labuhan tumrap negara Ngawangga upama lan tumrap kalendraning Narpati Basukarna yen to tinanding sarta ditraju karo jejering garwa mono mbok menawa isih abot garwa tumraping Narpati Basukarna mula kowe utang nyawa karo aku kudu mbok saur nganggo nyawa dadi manggala entuk dalan padhang muga-muga mangya kasuwargan Karna kowe iki ngopo Karna apa? Jroning peperangan Senopati disuraki dening para kawula kabeh padha hujat nyawang kelawan tandangmu lha kok dadi kowe nangis kaya bocah. Nggih. Mugi antatusna ing kawuningan. Nuwun pangapunten menawi kula lepat diagung pangaksami wis to, ndang matur. Nuwun pangapunten Rama. Ingkang putra pun Nyai Surtikanti sedo Kanjeng Rama. Lho, Surtikanti anakku mati. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu mbok wilatar. Lah kok dadi aneh-aneh temen kanan Kurusetra. Nggih. Nggih krana pokal gawenipun Patih Surahadi Manggala ingkang kula utus supados nyuwun sagaganten. Nanging krana gugup satemah Nyai Surtikanti klentu panampi suduk salira. Ya. Nadyan anakku nanging ki swasana peperangan. Jroning peperangan ki ora nyawang sanak kadang mitra kawruh yen perlu bojo wae iso kelangan. Piye? Aja banjur miyur radegmu. Aja banjur ngendelong tekadmu karena kowe senopati ning para Sata Kurawa. Ayo dak kanthi manjing telenging rata maju ning pabaratan Janaka ngubal-ubal jemparing. Monggo kula dhekaken Kanjeng Rama. Iki sapa? Kula pun Hardawalika. Kula namung kepingin sanget bebantu dhateng Narpati Basukarna. Iki paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ngemuti bilih Arjuna duk nalika semanten sampun damel srana pejahipun inggih menika tiyang sepuh. Inggih menika pun naga gombang. Satemah kula kepengin malesmu dituwuh lara wirang. Sedanipun tiyang sepuh kula keparenga kula manjing wonten ing pusaka paduka ing wujud jemparing menika sinuwun. Wujuding sarpa wonten dawuh. Aranmu mau sapa? Kula Hardawalika. Terus niatmu kepengin bantu karo Narpati Basukarna. Kok sik aku tak takon karo kowe janjane kowe nyawang aku iki katon apa? Kowe nyawang aku iki katon apa? Aja mbok sawang. Aku senopati loro saudon telu saurupan. Nanging iki senopati ning Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Mongko iki perang-perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Apa mbok anggap aku kalah karo Janaka? Apa mbok anggap aku asor karo Janaka? Lah kok dadi kowe malah nyolokake karo awakmu kok pengen bantu karo aku? Apa mbok senggo derajatmu ki luwih dhuwur karo Narpati Basukarna? Ya ngono apa piye? Ora minggat karo aku tak remet dadi kelalar kowe Pak. Koko Prabu piye? Kenging menapa kereta kendel? Kakang Prabu Karna ngubal-ubal jemparing kula badhanan iki kridhanipun Kakang Basukarna. Kok sik Janaka aja kesusu. Jroning Bratayuda kuwi aja
agalan nggone Siadi nandangi kridaning para senopati saka Kurawa. Nanging kudu prayitna ngati-ati. Tegesipun kados pundi? Arjuna wonten dawuh sawangan mega ingkang peteng mongko lumaku ngener kelawan kretaning Siadi lan pun Kakang. Pareng paduka lepasana jemare. Koko Prabu wis ta lepasana jemare. Ngono iki ngestaken dawuh. Para Prabu. Nggih. Ketingalipun menika mangke menawi boten enggal-enggal kula pungkasi madaning perang ageng menika boten saged katandha sinten ingkang menang Senopati Ngamarta menapa dene Senopati Ngastina. Karemu kula badhe ngedalaken pusaka Kyai Wijaya Capa. Gusik. Pusakamu sing akeh ra isih to. Kaya aja kaya ngono. Pusakamu liyane ditokke dhisik Narpati Basukarna mboten menawi mboten sak menika benjang napa malih badhe kula tegeli kadangku Yai Arjuna ya wis pancen karepmu kaya ngono wong atuhamu Mandara mungkari manut monggo Rama kula aturi nyaketaken lang ora lidhok ujane wong daplok wiwit sekawit aku wis rada cubriya karo Nalendra Mandara Prabu Salya nggone ngusiri kelawan Senopati Ngastina sajake atine ora madhep mantep tida-tida ketitik katon banget nggone gawe oleng lakune jemparing Sinuwun Prabu Karna kudu disengkrek kendaline satemah oleng lapuning kreta temah oleng lakuning pusaka Kyai Wijaya Capa ya mangsa kula bakal tak udar ning pesanggrahan Bulu Pitul karing ati Prisa piyambak rumaos lingsem raos sing manah kula. Lho, isin sebabe Koko Prabu menika menapa mboten ngawuningani gelungipun ingkang rayu dar kados mekaten. Lah wong ming gelung udare kok bingung lho. Lah terus kula lingsem. Terus nek isin kula mboten kepingin majeng perang. Lah sing ngarep maju sapa? Kowe kiper ya, Gong. Wes jawab. Mbok wis tatra wong wis dintindhi Ndara Werkudara barang isih omong. Ya, ndak sepaneng kok ya. Kula mboten kepengin aja kaya ngono, Yayi. Aja banjur cupet nararing Siadi. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ayo ya desa sing gawe kula nrada kula ngaturaken pangabekti kula ya ya jana ngundinggo jimat paripe dayan ing kasantosan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Gong, sapa kae bengak-bengok? Isih tidak. Wis kene. Wonten paridamel menapa? Janaka kita aja banjur ora gelem perang. Mung perkara gelung kita lukar wae mergo kena pusakane Narpati Basukarna kita terus ora gelem perang ki Bratayuda cuntrel. Inggih. Nanging kula lingsem. Ora usah isin. Golekno watu ak plintenge saka kene. Aja. Kae dewa. Kita bakal ulun dandani nganggo lorotaning toponge Sang Hyang Jagat Giri Pratingkaya. Tak dandani, yen.
maju meneh. Nggih kula ngestaken dawuh. Arjuna kula maring dawuh. Mustia Kyai Arda Dedali inggih. Koko Prabu ngestaken dawuh. Aja ana ingkang dadi lesan parang paduka. Gandhewaning Nyai Karna kae rantasen des panembating Jemparing Nyai. Gandhewaning Nyai Karna tugel tel dadi loro nganti Nyai Adipati Karna kaget tiba ning wahananing rata. Inggih. Mumpung durung prayitna Arjuna wonten dawuh. Mustia Kyai Pasopati enerna jangganing kadangmu Nyai Narpati Basukarna. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit sinartan guntur jumalegur lampahing Kyai Pasopati neratas jangganing Narpati Basukarna saka landheping Kyai Pasopati tugel tel janggane parandene tasih katingal nyambung kelawan gembung dawah sumendhe wonten wahananing rata Narpati Basukarna gugur madaning mabaratan. Karno pabaratan udan Jemparing kaya ngene lha kok dadi kowe ora nggunakake Jemparing apa awake dhewe ben mati ana ing pabaratan Karno grubul kaya udan laku ning Jemparing si Arjuna lha kok ora mbok tandingi kowe wedi kowe miris kowe jireh getih wedi mati Karno aja jago dadi sik Karno anakku mati. Tasih kapireng suwantenipun Kakang Prabu Karna manguwuh-uwuh kepengin ngrangkul lungayanipun ingkang rayi Koko Prabu Koseta. Aja kesusu. Kuwi dudu swaraning Nyai Karna, nanging kuwi swaraning pusaka Kyai Kaladete. Arjuna. Mara gage. Kala nadah caketna marang kuwandaning kadangmu ing Awangga. Arjuna ngestaken dawuh. Dupi cinaketaken pusakaning Raden Arjuna Kyai Kalanada. Saknalika Kyai Kaladete uwal saking rangkane kalaning jagat gawaning para dewa kekalih wangsul dhateng Kayuwangan.